Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi, amin. Wal ilmu yudraku wal ilmu yudraku bit ta'limi min fatinin fatlubhu dauman fadha yu'ta liman sabara wala taqul qad wadat arbabuhu wa fanat izman yarid nahla ilmin bil muna sadara fashammiril azma fi nailil ulumi wamil Anittani wa saffi dhihna wal fikara la yudrikil ilma battalun wala kasalun wala malulun wala man ya'laful basara wal ilmu wal ilmu lan utawi ilmu yudraku iku diperoleh apa ilmu bit ta'limi kelawan oleh ngajar atau belajar ya padha iki min fatinen sangking wong kang cerdas, guru kang cerdas. Fatlub mongko golek sira hu ing ilmu dauman ing dalam selawase. Fadha mongko utawi iki ilmu yo ta iku di awehke diparingke apa ilmu liman kedue wong sabara kang sabar sapa wong. Dadi ngeten nggih. Niki napa jenenge uang ben berhasil oleh ngelmu niku ada beberapa kunci nggih. Ana sing faktore iku sangka murid dhewe, ana sing sangka guru. Nggih, sing sangka murid contone kudu sregep, kudu temenanan, kudu sing tekun, giat nggih. Iku sing faktor sangka murid. Ada sing faktor sangka guru. Ya di antarane iku napa kudu cerdas. Jadi dalam bait niki Syekh Abdul Hamid Qudus menganjurkan kita untuk mencari ilmu dari orang sing cerdas. Sangka guru sing napa cerdas. Sangka guru sing cerdas atau biasanya ning kitab-kitab niku Syekhun Fattah. Guru sing ahli dalam pembuka. Ya, ahli membuka. Artinya pripun? Jadi nek guru cerdas iku ngerti carane ngajar pripun, ngerti keadaan muridé, ngerti napa sing dibutuhke muridé. Nah, iku koyo ngoten niku kapan tahu latar belakang muridé, terus emosional muridé, kemudian ya keadaan muridnya bagaimana. Iki bisa nggih lebih mudah dalam memberikan napa ngilmune, ya mengajarkan napa ilmune. Jadi ya fatlubhu golek guru sing napa cerdas. Nggih, golek guru sing cerdas. Ya soalnya nek guru kok ora cerdas niki ya ngapunten terus guru kok gak cerdas niku ya angel mahamke, angel nyampekno ngilmune terus jadi kudu golek guru sing cerdas. Lah di antara sifatnya guru cerdas niku napa ngajak cerdas murid-muride. Nggih. Di antara guru sing cerdas iku napa ngajak cerdas murid-muride. Di antarane nggih wonten biyen niku ada imam mazhab yang namanya Imam Abu Hanifah. Jadi mazhab dalam beribadah dalam fikih niku kan wonten sekawan nggih sakniki. Sapa mawon? Ayo sapa? Mazhab apa? Siji. Mazhab Syafi'i. Kita di Indonesia mazhab napa? Syafi'i. Terus wonten mazhab napa malih? Mazhab Hambali. Terus mazhab apa malih? Maliki. Terus mazhab apa malih? Mazhab Hanafi. Ya ada 4. Kudu ngerti nggih. Kudu ngerti iki mazhab 4 iki. Lah, mazhab Hanafi iki gurune sapa? Sing ndirikno mazhab Hanafi sapa? Yaiku Imam Abu Hanifah. Mazhab Maliki sing ndirikno sapa? Imam Malik. Mazhab Syafi'i sing ndirikno sapa? Imam Syafi'i. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Mazhab Hambali sing ndirikno sapa? Imam Ahmad bin Hambal. Nah niki 4 mazhab yang kita dalam beribadah, dalam muamalah, dalam napa-napa wae masalah fikih niki harus merujuk ke salah satu dari 4 mazhab niki.
Yes. Salah satunya ono mazhab Hanafi yang mana imamnya adalah Imam Abu Hanifah. Nggih. Niku ndok biyen beliau ulama sing cerdas tur nyerdasno. Ya kebanyakan ulama ya cerdas tur nyerdasno. Tapi ini menonjol sekali di Imam Abu Hanifah. Terus di antara kebiasaan Imam Abu Hanifah, rungono nggih. Nek biasanya kadang ono guru-guru nggih niku nek diprotes atau dikritisi utawa di debat ambek muridé niku do mangkel. Nek Imam Abu Hanifah mboten. Terus Imam Abu Hanifah niku beliau saking cerdasé niku ya pengen murid-muridnya cerdas, ya pengen murid-muridnya kayak beliau. Nggih. Terus Imam Abu Hanifah niku nek kalih murid-muridnya di antara metode pengajarannya niku napa? Ketika membahas suatu masalah misalkan, iki hukum di masalah niki A. Ayo awakmu kudu beda mbek aku. Ya, coba golek alasan nggih sing kritis, sing cerdas. Ya, iki dalile piye kudu hasilnya beda mbek aku. Akhirnya murid-muridnya iki nggih do nggunakno akale dan do napa dengan cerdas mereka iki kados ngeten Imam. Terus akhirnya diskusi. Muncul diskusi ning kono iku mau. Jadi iku kebiasaan Imam Abu Hanifah seperti itu. Iki genku napa jenenge iki A iki hukumnya aku hasil ijtihadku iki A hasilnya. Ayo sampean kudune beda. Mulane kita kalau melihat di mazhab Imam Abu Hanifah, nggih, kitab-kitab mazhab Imam Abu Hanifah niku sering kali ya, yang disebutkan teng mriku qala Abu Hanifah ngendikan sampai Imam Abu Hanifah. Terus badan niku dua muridnya ngendikan seperti ini. Jadi ya dimunculno ning ya kitab-kitabnya mazhab Imam Abu Hanifah. Lah sedangkan di mazhab Imam Syafi'i niku kebanyakan ya qala Nawawi, qala Rafi'i iku biasane kaya ngoten niku. Ya niku napa jenenge di antara manakibnya Imam Abu Hanifah. Jadi kudu duwe napa guru sing cerdas. Soalnya guru sing cerdas niku gampang dalam membuka wawasan, membuka ngelmune sampean. Ya. Fatlubhu dauman fadha yu'ta liman sabara. Iku mau nek unsur sangka guru ya, sangka guru. Jadi murid usahane ya golek guru sing cerdas, nggih, golek guru sing cerdas. Nek biyen para santri-santri ndok biyen niku nek badhe golek guru niku konsultasi riyen ning guru ning kampunge, nggih. Niki kula asing belajar teng mriki pripun? Oh iya apik sekono. Gak ngono. Aja ning kono ning kene ae. Nah begitu pula ngoten ya. Sampai namanya mondok ning ndi niku nek iso nggih aja asal ya mondok-mondok aja, tapi konsultasi dulu terhadap nggih gurune sampean. Kula sing nerusno mondok teng mriko. Ya pripun menurut jenengan? Aja iki gak cocok kanggo sampean. Ya ning kene ae ning ya pondok iki utawa pondok iki ya. Iku supaya napa? Karena gurune sampean iku ngerti keadaane sampean sehingga ketika pengen melanjutkan ke mana itu guru sampean ngerti iki cocoknya sampean ning kene, cocoknya sampean ning kene. Nah, iku seperti itu. Iku mau dados iku ben iku salah satu cara tahu mana guru sing cocok. Ya, guru cerdas sing cocok kanggo sampean. Ya, iku ngoten. Kemudian niki fadha yu'ta liman sabara, fadha mengko utawi iki ngelmu, yu'ta iku diawehno apa iki ngelmu liman kedue wong sabara kang sabar. Jadi ngelmu iku ya rungono, ngelmu iku iso diperoleh hanya oleh orang yang gelem sabar. Sampean pengen ngalim kok ora gelem sabar, mustahil. Gak bakal iso sampean. Ulama-ulama ndok biyen pas wayahe nyantri iku sabare luar biasa. Sampai puluhan tahun nyantri, sampai duwe anak iku saya nyantri. Nggih, iku saking sabare. Ya sabar dan nderekke dawuh gurune. Ape boyong, aja sik kan sabar nggih. Jadi wong napa kudu sabar. Ya, sabar tekun. Wonten teng syairan nggih, wa man lam yazuq murrat ta'allumi sa'atan tajarra'a dzullal jahli tula hayatihi. Barang siapa gak ngrasakno pahite ngaji, pahite belajar yang iku cuman sebentar nak dibanding sing liyane nggih, sa'atan cuman sebentar tajarra'a dzullal jahli tula hayatihi. Maka wong iki bakal napa jenenge ngrasakno inone bodho sepanjang masa. Ya, mulane sampean kudu sabar dalam belajar, kudu sabar supaya dadi wong mulya. Nah, kok ora sabar, pengen dolanan ae misalkan ya. Ya, iki yo bodho sepanjang hidupnya. Bodho sepanjang hidupnya ya diakali. Nggih, gampang diakali wong.
Ya iku kados ngoten. Jadi kudu sabar dalam golek ngilmu. Ya di antara sabare apa? Misal bengi-bengi ya liyane do turu sampean isih belajar. Nggih. Liyane do enak-enak dolanan sampean isih ngapalno. Kayak ngene iki penuh harus disabari. Ya harus disabari. Karena ilmu iki gak mungkin nggih sampean dapatkan dengan hanya leha-leha nyantai-nyantai. Gak iso. Sampeyan golek ilmu kudu memang tekun, kudu sabar wis jeneng kudu ya kudu rekoso. Tapi rekosone sedelok. Paling kok menjelang sampean nikah misalkan ya wis bar mandeg ngajine ya. Ngaji sing serius temenanan ya. Meskipun ya engko setelah nikah, setelah ke masyarakat ya tetap harus ngaji terus. Tapi enggak seintens sampean sadurunge nikah iku mau. Iki kapan ana wong kok nggih temenanan tekun insyaallah ya ana hasile. Ya, kapan kok ora tekun, ora temenanan gak sabaran, ya wis ora bakal entuk ngilmu. Nah, nang ngendikane guru-guru kawula dari para guru-gurune nggih ilmu iku al ilmu in a'taita kullaka yu'tika ba'dun minhu. Jadi ilmu iku nek awakmu iki menyerahkan semua ya kehidupannya sampean, semua waktunya sampean mengerahkan untuk ngilmu. Ngilmu iku cuma ngasih sedikit tok. Iku nek mbok kerahno semua waktumu untuk belajar. Iku sing mbok entokno ya meskipun kita akeh, iku cuma sedikit saja dari semua ilmu. Iku nek mbok kerahno semua waktumu, semua tenagamu untuk ngilmu. Tekun belajar terus. Ya ngilmu iku ngasih cuma hanya sedikit saja. Soalnya ngilmu kan luas Pol. Lah tapi nek sampean kok cuman ngasih sebagian waktu ning sampean ya ilmu yo gak ngasih napa-napa nggih kalau ngasih yo ngasih suwe di Apple niku kan dadi kudu tekun temenanan nggih kudu tekun sing temenanan dan sabar. Termasuk di antara kesabaran niku napa adalah sabar dalam waktu niku mau aja gampang putus asa ya kok misal sampean saiki masih durung dibuka dening Gusti Allah aja gampang putus asa aku gak cocok dadi wong sing dalemi ilmu agama aja putus asa nggih aja putus asa. Nah, ndok biyen niku wonten tiyang nggih wis belajar suwi nggih pancen oteke rada dedel. Nggih. Oteke rada dedel. Wis belajar suwi ora hasil, akhirnya pengen boyong, pengen mandek sangka ngaji. Terus badane iku delalah udan-udan, nggih. Delalah udan, terus bariku ya ndelok udan ya ning isore ngeten kadang-kadang ana talang nggih. Netesno banyu udan. Nggih. Terus bariku ning isore ana watu. Nggih, ning isore napa wonten watu, ketetesan banyu. Dek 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 dek. Kok delalah watu sing atos iku mau ketetesan banyu ya yang berulang-ulang iku mau iso rada cekong sithik. Terus wong mikir, ya Allah, watu wae sing atos koyo ngono kuwi. Kapan kena banyu secara terus menerus iku wae iso bolong, iso cekong. Nah, mosok atiku ketetesan ilmu terus mosok ora iso. Akhire ya wong iki tambah semangat meneh. Ya tambah semangat meneh boleh golek ilmu, akhire kefutuh dan jadi ulama gede. Jadi harus dilewati dengan kesabaran. Jadi ngaji niku harus dilewati napa dengan kesabaran. Ya wong sing gak sabaran yo gak bakal entuk ilmu. Golek ilmu niku rekoso. Tapi besok wis duwe ilmu iku wis nikmat wis mulya. Nang ngendikane Mbah Mun nggih. Ngendikane Mbah Maimun Zubair, kapan wong kok ngalim temenan, iku wis mesti enak uripe. Wis mesti napa enak uripe. Niku ngendikane Mbah Maimun kados ngoten. Jadi mau fadza yu'ta liman sabara. Jadi kudu napa? Sabar. Nggih kudu sabar dalam golek ilmu. Ndok mbiyen kula dalam sehari niku nggih saged menghabiskan minimal mulai jam 6. Ya, minimal itu 8 jam ngaji. Ya. Minimal 8 jam ngaji ya sedina per hari ini iku. Ngaji sing temenanan ya kitab yang sing abut-abut ya. Jadi berusaha memahami temenanan. Ya, gurune berusaha memahamkan, muridnya berusaha memahami temenanan. Ya, iku setiap hari berapa 8 jam minimal iku. Nah, ndok biyen ulama-ulama ndok biyen nggih. Iki contoh sabar ya. Iku contoh kayak guru kula gadah guru namanya Syekh Hasan Hito. Nggih, Syekh Hasan Hito niku nate belajar niku mulai dari subuh. Iki contoh sabar. Mulai dari subuh keluar ya belajar ning Mesir, keluar dari kontrakane dari napa jeneng tempat tinggale iku mau
Terus boten niku sampai dalu. Lagian balik. Iki belajar kok kene kok pindah ning cah iki pindah cah iki, pindah cah iki. Sampai dalu. Ngono iku bedino. Wonten niku bedino. Nek Gus Koyom niku nate trios, Gus Koyom niku nate ngaji ambek abahe, nggih. Sehari iku berapa? Sehari niku 27 jalsah. Nah, kaya kula sampean iki kan ya ngajine subuh nggih, terus ning pondok ya, terus kan sampean sekolah ya. Subuh terus bariku bar maghrib ambek bar isya. Ping telu tok. Ya nek kaya ngajine 27 jalsah. Artinya misal kok setengah jam wis piro iku wis. Ya iku nek setengah jam. Biasane luwes sangko iku. Dan ulama-ulama dulu kados ngoten. Tek sabare niku masyaallah. Ya itu Gus Koyom ngaji ning abahe iku 27 jalsah. Para ulama-ulama dulu yang ngajare ya sampai 20 jalsah lebih. Iku saking sabare. Niki kados ngoten. Ya iki ben sampean termotivasi. Ya belajar kudu dipenuhi dengan kesabaran. Nek gak duwe kesabaran ya gak bakal entuk ngelmu. Ya wal ilmu yudraku bit ta'limi min fatinen fatlub hudauman fadha yu'ta liman sabara. Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.